Kancane wis bentuk luang isik terus e. Ah mulane ra pengalaman nemu modele kita isik tukang kendang karo kowe ngenyek ngene lho modele lho. Ora ngono Mas, ora ngono. Pripun? Kendang yoga ngerti lek Mas Yuda kuwi cara joget cukup sepisan ning lek Mas Percil lek ora ping telu ora marem. Lho tapi lek diterus-terusne nggih bosok to, Bos. Karek jamune Mas. Lho jamune nuwun sewu. Bah lurah kunjang wedhus etawa susune. Susune tawa. Prawasin lho dek kuwi dek. Nek Mbah Lurah Kunjang wedhus etawa susune. Nek awakmu susu kuda liar. Lah ya dadi merese karo mlayu berberat ngono. Mawur susu kuda liar maksudnya kuda sing ning jaba kuwi lho sing ning hutan ning alas. Mas, nggih. Saiki ngrembug perkara susu. Nggih. Ayo. Pripun? Bedakno. Napa? Lek sampean iso mbedheki mengko aku yo mbedheki. Percil bedhekno perkara susu. Alah, nek masalah susu niku tanglet kalih kula. Awit masalah persusuan niku kula mulai cilik niku men mengenal susu. Tuladane Mas. Oh, iki tak bedhei apa bedane susu kaleng karo susu ibu. Lha lek susu ibu iki susu asin, nek susu kaleng iki ning Indomaret. Alah, umum niku kabeh doro. Susu kaleng. Dadi lah. Umpama ne iki nek kancane ngomong rung genah barang kok ya kakek-kakek ya to. Lah ora pas kok. Ya ora ning ngono anjane susu kaleng iki ngono kena susu ibu ya ora iso. Lah awakmu apa bedane susu kaleng karo susu ibu? Nek susu kaleng kuwi enek tulisane susu kental manis. Oh, lah lek susu ibu kuwi susu kental kentul. Dadi ngawur kowe iki. Kowe biayane kowe iki rumangsa. Saiki Mas Yuda aku ben tak tak. Monggo siap. Susu iki lumrahe warnane piye? Putih. Tenan nggih. Saiki aku tak takon. Susu ki sing rupane abang susu apa coba? Susu dicet. Hah? Salah, Dik. Sucet dijengkulmu kaya rumangsaku. Susu napa? Susu sing warnane abang ki susu apa? Lah niku susu campur pelitur. Ah, dudu. Delok lakmu tekan ngendi-ngendi sanja teko kono teko kene ora ngerti susu abang ki apa? Susu abang niku susu napa? Susu napa? Susune sinden digebek. Dik. Dik, sik tadi tak bayarno sik Dik. Kuwi ora perih-perih panas lho. Jenengan niku sampean iki nak bedhai sing angel-angel. Ya nek sinden kene diuyek iso abang, Bang. Lah sinden bojomu ki diuyek marah blongkote metu kabeh. Ngawurke saiki meh nek stroke lah mengki tak tapuk lambemu tenan kowe rumahsaku. Ora usah bedane susu. Lah apa? Pertanyaan apa njajal kang iki mumpung. Lah iki mumpung dipersani. Ayo mumpung bedhekan ayo. Warga masyarakat ngujang mumpung kumpul ngene iki apa? Berarti lak mone sok tak bedhei berarti sampean pinter. Ya iso to. Mas, nggih. Aja niru aku, mau aku ya salah, coba tiru. Lah nyapa? Untuk ngunjang. Pundi ta? Kunjang. Kunjang. Mula lek sabane ngujang ya kaya ngono kuwi. Lah genah kali jenengan kala. Lah kok dadakno iso kono ya rungonani ngenyang edalan iki to. Tapi nuwun sewu. Nah lek masalah pinter perkara susu aku kalah. Tapi lek perkara sepeda motor utawa mobil mesti aku sing menang. Lah jak medak bedhean iki. Bedhean oke. Iya. Kemenanganmu lho gimana lho bedhean nganti pada esuk lho tak ladeni. Iya. Moro tua kuwi lumingkat ning Malaysia gara-gara bedhean karo aku. Apa enek urup hubungane marang tuwa karo bedhean gak? Kalah gawe tajak bedhean terus. Lah awakmu ojone lah awakmu ki kok gak iso. Apa? Dungkero bapakmu sing ning kuburan ning cak bedhean karo aku ki kok. Heh? Nek kowe gak iso dungkero kono nek percaya. Muni apa kowe kecarek. Muni apa balenono jajal balenono sedhe lah aku bedhean. Lambemu kok lancip men bang. Ora ora. Bapak cek meger-meger jere kok kandhokere ning kuburane rumangsamu. Ora ta. Nek perlu rasa bapakku. Iya nek Dik. Marang tuamu lanang sing bungkuk kalau gaurine tak ceklek pisan digerik kok iso. Lah kok marang tuwa dicandhak bocah iki. Marang tuwane iki malah melok-melok niki kok dicandhak tak tapuk lan. Maksudku guyon lho Dik bener. Guyon ya guyon tapi marang tuwa iki wong tuwek Dik padha-padha karo bapake dhewe. Lah iya. Mbahmu sing setruk 7 taun rene tak patenane iku rene lara percaya. Apa? Apa jajan? Muni ta muni pisan kas jajan. Mbah aku setruk 7 taun mbok kandhak-kandhakne mbok go nang dhuwur panggung. Aja kaya ngono kelakuanmu. Nek perlu marang tuamu wedok sing bokonge gedhe sisih ki lho kon rene. Tak gantinge pisan. Lho, hooh Dik, gudi ngene. Takon gorene. Makune gudi. Mas, dalem sampean kudune ngerti. Apa sok maido karo marang tuwa sing mene kenikmatan ning donya iki ya marang tuwa wajibe diajeni dibekteni. Bah, nggih mboten saged masa sing akeh kenikmatan ning donya marang tuwa. Lah kok ora iso? Sing meneh sapa coba? Ya bojo. Lho, bojo ki anake sapa? Mbah. Mbah.
Lah wong lek ora ngerti tatanan ya koyo ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti bekti karo wong tuwa iki. Ngertenono. Mergo kowe rumangsa nikmat, rumangsa penak ya awit saka polahe utawa apa kali lan pawewehe wong tuwa utawa mara tuwa. Contone, Bos. Bojomu ki anake sapa? Mara tuwamu. Mara tuwa. Wajib kok bedane aja mbok lara-lara, aja mbok paido kaya ngono kuwi. Berarti karo mara tuwa kudune bekti dijunjung. Dijunjung. Oh, enggak kuat aku njunjung mara tuwa gedhi kok. Piye? Lah masa kon njunjung bendina ngene ora kuat ju. Lho. Maksudnya marang tuamu ki lho hormatono ngono lho. Padane marang tuamu gendera kowe kok hormati lho masamu lho. Karepmu piye to omonganmu kok ora genah kabeh. Pripun? Tegese iki marang tuwa diajeni disembah. Lah alah dek kapanane tak sembah kombri lah kok dintuti. Aku saiki wis wegah nyembah saiki. Malah nyembah kok marang tuwa iki opo enek to? Wis elek goblok. Lah piye to kon piye? Kon piye? Marang tuamu ki lajenono. Nyapa di ngajeni wong rong mati mbokon ngajeni kemudian dungane mati apa marang tuwa ngawur bocah iki enggak oleh nang ngono kuwi. Ya sine lho engko nek tekan omah marang tuwamu to bacok ndase. Lho ya iki malah nesu wong nesu. Lho aku mau jamuan serius kok malah ora nyaut niki. Wis ngejak bedhekan coba kuwi mau kaya apa. Dijajal tak jawabe. Oke, awakmu ro sepeda motor ae wis. Aja perlu sing angel-angel sing gampang pisan. Motor utawa mobil ro. Ayo ngerti ta? Bis ro. Loro ta. Upamane bis teko lor. Mlaku ngidul. Kuwi angine ning sebelah ndi? Angine ning mburi. Lah nyapo angine kuwi tau numpak bis. Keplepeken angine ning mburi. Ayo lah bis teko. Masale bis marep guri metu wus wus angin. Iya iya ora iso umpamane kok kidul ngalor bise angine ning ndi bayanter mak wus angine ning lor ha ora iso ngiringan nyapa minggir ngene ngiring-ngiring ngene lho bise gak iso ya angine ning ngarep ora enak angine ning ngarep ya ajur no kowe bis kolor parake kidul angine ning ndi ning ban ngarep karo ban mburi. Wih, ditenono. Mesti angine ning jero kono jajal agane angine gak iso banter mlakune gluduk. Iya ta? Iya ta? Nyapa ning pinggir. Srekal iki, srekal jeneng tinggalane srekalan. Lah timbangane susu dienekne mau dek prayalung iki. Rumah saku. Saiki tak bedheki iki aku. Nggih. Kucing kuwi lek medhun saka wit sing dhisik apane? Anu lho. Sikile no. Allah salah. Awake. Ngono aku dagelan pinter bedhe. Awake, awake. Ah salah. Anu, apa ki? Allah apa? Angine ning ban. Lah iki opo to? Menawa menawane kok ngono kowe. Ayo. Napa ne? Anu, nuwun sewu. Napa ne? Cing niku lek medhun sing dhisik lemunggah. Piye to maksud sampean iki? Kucing lek medhun saka wit dhisik ki munggah utawa meneke. Oh iya, sing dhisik munggahe lho, Dik, mosok langsung mudhun lah munggahe kapan? Ya. Ping ke pinter dalan. Bisa pinter men to, Dik. Dan aku cek, Dik, utawa kewan, Dik. Pamane saniki kewan. Kewan. Ya becei kowe. Ya kewan. Kowe kucing berarti ada kudune kewan, Dik. Aja nganti enggak kewan pokoke. Kudu kewan ya. Kewan pokoke bedane ben roh apa ora bose. Ayo kewan apa? Kewan kucing. Ya ya ya. Sikile pira? Alah, utak cilik ya papat ngerti. Ah, salah. Duh, piye to bocah iki? Salah. Papat salah. Lah pira? Sikile 5. Lho kok 5? Kucinge mangan ceker. 5, Dik. Mangan ceker kucinge. Kowe iki nyapa ora mbok omongi lak mangan ceker bareng lho kacang. Mana salah bedhekno e? Bebas. Tengkorak kewan. Ayo saiki tak bedheki. Sikile ning sikil. Sirahe ning sikil. Meripate neng sikil. Alah alah. Awake neng sikil. Alah alah. Ayo apa? Kucing munggah. Ayo. Ah, salah. Ban. Salah. Kewan kok ban. Kucing mangan ceker. Alah. Ayo apa? Ono apa? Kewan sing sikile neng sikil, awake neng sikil, sirahe neng sikil. Manuk kepidek. Kepidek napa, Bos? Ya kepidek sikilmu kuwi. Umpamane manuk dipidek. Oh iya neng kabeh neng sikil, Dik. Lah kok jaman kok gak sak brutune pisan yen sampeyan omongne. Kowe iki brutu barang sikil kuwi. Manuk kepidek kepidek. Berarti manuk lah kepidek apa iki sikile kabeh nang ning manuk apa sing nempel nang tembok? Manuk kok nempel nang tembok apa enek? Ha iya. Manuk kepidek salah. Anu kucing salah. Kucing mangan ceker salah. Ban salah. Anu adaptor salah. Ngawur. Ngawur. Manuk apa sing nempel nang tembok? Manuk apa? Manuke cecek. Manuke cecak. Ku nemblak ning tembok ya.
Wih, ya ya ora mungkin amplene dengkulmu enggak enak ya, Dik ya. Wih, ya pinter amplek terus Dik kuwi manuke. Saiki nuwun sewu. Apa? Nak kewan pitik sobo kebon apa? Manas, pinter termasuk amplene. Lacah kene yo, Dik, Dik lu. Pitik sobo pawon pitik apa? Golek. Golek. Golek sego. Wah, pinter bocah iki. Kok menak-menak te bejak iki lho, mari ngene lho angel. Pitik sobo kantor desa pitik apa? Ayo. Pitik golek surat-surat. Ngawur biayaan kowe. Ora enak kowe rumangsaku berarti gak roh awakmu. Pitik sobo kantor desa iki pitik apa? Pitik nanas. Ora iso. Ban serep dijengkulmu kuwi kok rumangsaku kowe. Pitik kepidek. Ora kowe rumangsaku. Ayo apa ngomong ngono, ayo kucing ngomong tak tuwapo lambemu. Pitik mangan ceker. Nyapa pitik mangan ceker? Apa doyan? Ngawur kowe iki. Ayo, pitik. Nyapa kok sebo turut kantor desa? Lho, pitik apa sing sebo? Sebo kantor. Iki pitik edan utawa pitik stres utawa pitik picek? Lah kok iso? Sobone wayahe kan gak ning kono, timbangane mangan cekermu lho.